bapak-bapak kan dahar prasmanan enten nglebet mriku wau. Nah, Pak Lurah ki mung nyedhaki kula terus. Anu Mas, Mang dahar mriku sesarengan mboten napa-napa. Aku lho nggih Pak, aku ya ngono. Mang dahar mboten napa-napa, mboten sabek ewuh nggih Pak. Isin sampean? Mboten kok isin. Lah ngapa? Arjeng jiko ra geduk. Dadi ya gur gagih ngoten kok. Oh, mejane keduren. Nggih. Kerep bisa Dalu Bu Kesi. Sugeng dalu Mas Bagong. Nggih. Monggo Mang ngaturaken salam hormat dumateng para lenggah, Pak Camat, Pak Lurah lan sedaya jajaranipun. Nggih, wilujeng dalu konjuk sedaya kemawon warga ageng wonten ing Jumapala mriki. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Dalu menika pikantuk pakurmatan bojo kula dalang wonten mriki, Pak, Bu. Mbok aja kasar-kasar ngono, mosok ya bojo kula ngono. Lah sapa? Lanangan kula. Malah elek iki. Terus sepisan ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kepala Desa lan para perangkat desa, sesepuh pini sepuh, Bapak Polri ingkang sami rawuh, Bapak TNI ingkang sami rawuh, lan sedaya warga masyarakat wonten ing Jumapala mriki. Mugi-mugi kanthi adicara pengetan Hari Wayang Nasional lan ugi menyambut hari jadi Karanganyar ingkang kaping 104 tahun. Karanganyar tansah jaya dados kabupaten pinunjul dalam segala bidang kehidupan. Matur nuwun. Amin ya rabbal alamin. Nggih Bu Kesi. Saiki nembang sih Bu Kesi, ya sampean nembang. Monggo ngaturake karyane Mbah Sukron nggih saged. Mergo ya karyane Bapak Mara Sepuh sampean ki terkenal banget. Ngebum antarane ana Sri Huning, ana Sesideman, ana sing sambung wanci dalu. Ayo, ngaturne napa Bu Kesi? Inggih Pak Balang, Pak Dalang. Badhe ngaturaken tembangipun Mbah Sukron ingkang judulipun Sesideman. Wah nggih, Sesideman nggih. Monggo dipun aturaken kalian ngentosi saking gor mriku. Ya. Penak banget lek dibayangne terus. Mosok. Meh jam 11 bengi ndelalah neng desa ngene iki udane grejeh, hawane adem, nyetel radio batune anyar ceklik ndelalah kok lagune Sesideman sing nembang Bu Kesi. Ayo. Tur dirungokke neng lincak ngarep omah kae karo kemulan sarung. Cawisane iki ya gedang goreng anget karo teh anget tur kenthel. Iya. Bar kuwi tukang kredit teko. Ora enek bengi-bengi tukang kredit banyol ngawut gitu ora. Oh iya, Ding. Banyol ngawut. Wah, aku iki pokoke sak gelemku ya. Lah iya kuwi ngawur. Nanu. Sowan menyang kutha Bapak-bapak pini sepuh tasih kemutan nggih kalian sinden Kesi menika.
Alhamdulillah, isih ditresnani Bu Kesi. Men piyayi kene do pirsa. Saiki anakmu wis pira, putramu pira? Alhamdulillah anggen kula omah-omah kalih Pak Cahya Kuntadi sakmenika sampun manak 4, Bu. Walah kaya sapi manak ora. Sing mbarep umur pira? Ingkang mbarep umur 10 tahun. Nomor loro? Nomor kalih umur 9 tahun. Nomor telu? Umur 7 tahun. Nomor papat? Umure nggih 7 tahun. Mergo kembar kuwi. Nggih. Nah, wong ploso kene mligine ibu-ibu mesti do batin. Kuwi jane Kesi iki mbayi apa mencret mending ngono. Iya. Heeh. Lanjut, Bu. Bendera terus kayung yen selendang kuning kang saking wukir suara kurang pramana ning wasis anggung kerom. Nanu. Nyuwun sewu Mas Petro. Nggih. Menika kula ugi badhe menyapa penggemar live streaming wonten ing channel Kuntadi Channel. Nggih. Ingkang dalu menika luar biasa, kathah ingkang sami mirsani. Nggih. Mugi-mugi terhibur lumantar pagelaran dalu menika. Salam paseduluran lan guyub rukun nggih. Nggih. Matur nuwun utaminipun para moderator Kuntadi Channel. Nggih. Tur anu Bu Kesi aku mesti entuk dawuh saka Mas Lurah ploso kene. Nadyanto aku lagi pisan sowan ning ploso. Ning piyayi kene wis kulino monitor awake dhewe lumantar YouTube. Nah. Nggih. Mula ya matur nuwun kepareng tresnani kabudayan wayang kulit. Iya, heeh. Lanjut. Angung krom marang bendara tiasu lestia pijar ngincangake alis Yuk. terus tresno sesideman
kangge ngormati Mas Ucek munggah panggung ya Mas. Ayo. perlu diluruskan kalimat yang terakhir utawi cakepan syair terakhir mesti tak wujudke mboten kok mesti kasembadan. Nah kuwi dicatet niku asline niku. Dadi lek bareng men ora ana sing wujudke ana sing kasembadan mesti dadine lek mesti tak wujudan. Nah ya. Assalamualaikum Mas Uncek. Waalaikumsalam Pak Petro, Pak Bagong, nggih Pak Gareng. Sehat nggih? Alhamdulillah pangestunipun pinaringan bagas waras. Syukur. Selama pandemi niki lak nuwun sewu akeh tanggapan sing batal. Nggih leres. Ning jenengan nuwun sewu nggen perekonomian lah nggih tetep tertata dengan baik to. Alhamdulillah pangestunipun nggih wonten mawon. Wonten apa nih? Nggih wonten rejeki sing mboten dinyono-nyono. Syukur.
Pokoke nggih percaya kalih yakin kalih Gusti Allah ngoten mawon. Nah, sing penting pinaringan sehat langkung rumiyin. Yen sehat wong gelem obah mesti mamah. Amin. Ngendikane Kyai Sepuh, yen obah kan mesti mamah. Lah, kula nggih ngestokke dawuh para pini sepuh to. Piye? Wis sehat aku lho nggih obah nggih. Terus Obah turut pasar gedhek-gedhek ngono nggih enten sing maringi ngoten lho. ngemis kuwi. Lah sing penting kan obah to niku wau. Oh iya. Kersane saged mamah kok. Ah iya. Nggih, menika alhamdulillah saged sowan wonten ing tlatah Ploso Jumapolo. Nggih. Nggih, wonten telepon Pak Kades. Nggih. Nggih, Pak Kades ki ya mantan pelawat Jakarta ketoke. Lho, kok iso? Lah nggih grupe Warkop DKI to niku. Sapa to? Indra. Oh, Dono Kasino Indra. Lah nggih. Oh, aja nyepelekke. Lah pripun? Panjenengane iki nadyanto yuswane sik 34. Nggih. Nggih to? Leres. Lah ning sudah menjadi kepala desa 2 periode. Nah, niku yen piyayi mboten sae ora mungkin. Lah iya. Dipilih malih piyayine nggih ganteng, grabyak semana. Wah, kula nembe dugi niki terus dituntun ditekke jero mriko. Lah ngapa kok dadak dituntun? Lah mengke samar kepidak-pidak ngoten lho. Dadi dituntut dugi mriko. Dan piyayine grabyak estu ning aku ya rada gelo. Pripun? Lah bapak-bapak kan dahar prasmanan enten nglebet mriko Nglebet, wau. nggih, Nah, Pak Lurah ki mung nyedhaki kula terus. Anu, Mas, mang dahar mriko sesarengan mboten napa-napa. Aku lho nggih, Pak, aku ya ngono. Mang dahar mboten napa-napa, mboten sabeke wong. Nggih, Pak. Isin sampean? Mboten kok isin. Lah ngapa? Arjeng jiko ra geduk. Dadi ya gur gage ngoten Oh, mejane keduren. Nggih. Walah. Monggo en kula melu-melu bapak-bapak, Pak Lurah, Pak Camat, ndrusul enten mburi malah dikira kucinge mangke. Kula lungguh ngoten mawon. Ning kula salut kalian panjenengan. Pripun? Panjenengan itu adalah salah satu nun sewu manusia yang sangat pinter bersyukur. Kok Gitu. kok saged? Nun sewu. Nggih. Nun sewu lho, orang ngenyek lho. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, Pak. Santai mawon lho. Nun sewu. Nggih. Jenengan akhirnya mau mboten sida prasmanan berarti. Mboten. Wah, ya ampun. Dedeg nggih mboten entuk nun sewu gitu. Nggih. Pakulitan ya ora oleh. Leres. Wajah ya pas-pasan. Pas-pasan. Ning kula tingali panjenengan niku aurane selalu cerah gitu. Nggih. Tondo lamun to panjenengan itu mensyukuri nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Oh. Enek lho wong ganteng, wong iki ayu, ning ora pinter bersyukur anane mung sambat mawon ki enten. Sinten bojone jenengan? Non, Bojone jenengan? nyampluk bojoku ki ngopo? Lah piyayine ayu. Nek mboten bersyukur ketoke pengalaman jenengan. Nggih lho, nuwun sewu wis Nggih. duwe idep apik, sosone Nggih. ganti sing idep pasangan ngoten nika. Nggih. Jenengan apa adanya ra mungkin to sampean terus njaluk Pak Lurah, kula mang odot meng dhuwur ra mungkin. Mboten. Upamane kok nggen alis niki kurang nanggal sepisan kerok ganti potelot. Nah, nggih, leres. Nggih, kaya presiden-presiden niki. Oh, terus nggen mripat iki ketoke kurang menarik dikeki lensa ngono kae. Lensa. Nggih niku. Kados Bu Sarmier niku nggih. Sapa? Niku Bu Sarmier, Bu Sarmiati niku lho. Sing ndi? Niku. Niki to? Langsung Nah, cek. pripun? Kula wiwit lahir sinten wit umur 12 tahun ngantos sakniki Nggih. idep-idep ndeke dhewe. Oh, Gulu ndeke dhewe. nggih. Lambe ndeke dhewe, semrika ya ndeke dhewe. Jenengan wiwit nyinden umur pinten, Bu? Kelas 6 SD, Umur 12 tahun. 12 tahun. 12 tahun pun nyinden. Sampun. Pun tukul niku. Nah, napane? Tukul Napane jenengan? kawanene nyinden-nyinden ki ya mental lho, ora mentale kuat ya isin Oh, lho. tak kira tukul idepe. Lah niku wau ngrembug idep le. Wah iya. Jenengan terus tukul dereng kaget lho. pati, dereng pati. Pun. Lah nggih. Mas Petro, Dalem. Bu dosen Sukesi Rahayu SNMSN menika rumiyin dados anak kula pinten taun. Riyen niku ya pakulitan iki rada ireng piye ngono. Niku nggih. Bluduk wae. Kayak rada kresil. Angger bar petrukan idep dicwetel, gelungan dilecek, pupur diusapipun. Kaya Rambut diure mboten ya tetep manis. Heeh. Barenge ndahar panjenengan sakniki putih, ayu.
Nggih. Barenge ndahar panjenengan. Kok ndahar kula niku lho. Kok Lah napa ndahar? kula niku panganan sing nggih prasmanan Cak Uncek wau. Panganane Bu Kesi. Oh. Nggih pangestunipun nggih. Saniki melunduh putih. Nggih amin, amin matur nuwun. Caping gunung, ayo bertiga wau, ayo. Nane. Ayo Om. Nah, angkatan. caping gunung monggo. Men ada kesinkronan dengan sana. Yuk, tarik Om. Ayo, Zek. Gulung agungan, Zek. Bir. Angkat ke
elok-elok nih garapane dulur-dulur Madangkara. Nah iya, Kabeh gunung arep suwuk eleh mubeng ra ukur. Sampe lek joget lek ora bingung to? Bingung kula iki. Adem pula bingung kula. Semangate para waranggana pengrawit ngoten niku dicocoke kalian tema besar Hari Jadi Kabupaten Karanganyar. Nah, nggih. Nggih. Maju dan berdaya saing ngoten niku.